sekaring bawana mangkit kasekati pambukaning warana manunggal budaya bengkar bengku goreng ukara akarana karanan marti sewi yo sina mineng kita sinubor sinukarto mereka tarto pakerti ilmu luhut kanggo prab neng tanah Jawa agama ageme aji pamintaku nimasi doa se atot rutot tansan rerundungan ing sarino sakwe ini datang kenggan serambut lamo hati cedakan sah bulat sito asik tuh.
bibilan mintuno ayo bareng timas ada tapi wati. Sito asih ben praya yoi leng leng yang trio mengu mengu jeng bidal kumurung saking gunung sari asri ong kang bolo koswa abro busana nirong ler soryo wadani rong saking colo didi arso madangi jagat dok mungop mungop nanti sapuja ingukir ngerbaba basubirat kena soroting Suryo semila ing mendung mendung semeblak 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 kapiarso swarani pun ler om biae Poder ombak samudra
Bismillahirrahmanirrahim. Tinarbuka lumadining pagelaran seni lumantar manunggal budaya Agungsa. Wonten ing rigalakan puniki mugi dawuh saking panjenenganipun panitia penyelenggara warga masyarakat Gunung Sari lumantar gelaring Purwomadya ing sasaranipun tansah manggya kawilujengan lir ing sambikala. Lan ugi lumantar gelaring paguyuban seni manunggal budaya Agungsa. Ugi kalas tontonaken lumantar Kiki Multimedia Live Streaming lan ugi poro-poro YouTubers kirang langkung wonten 8 YouTubers yang malam hari ini tentunya ikut serta dalam acara halal bihalal warga masyarakat Gunung Sari. Semoga di malam hari cuaca membaik, gelaring budaya manunggal budaya Agungsa nuwun. Mbak Sinta Narwita. Bagetti dan juga Mbak Dita monggo. Bersama manunggal budaya Agungsa. Niyai.